Ayu tenan, darah. Wah, katon cemplorot. Kemauan agem-ageman panjenengan buat wonten sing kirang sedaya mawon. Lah aku ya matur nuwun banget. Mergo kabeh iki lak ya kowe sing nyepaki to. Nggih to, menika sampun kula cepak-cepake, boten wonten kang kirang to. Menawi wonten kirang panjenengan nggih paring duka kalih kula Kak Darah, darah. Ora bakal duka marang Ndak nggih. Monggo monggo darah. Ayo nduk. Nganggo basa isyarat wae wis tanggap periksa semeto. Ya punya sabu. Sakwise ati abdimu, weneh lipur lan sliramu. Lak wis remen sakjroning atimu. sampun remen lan sampun marem sanget Kang Mas. Kaya ngono. Mergo apa? Sakwise sliramu mesem guyu. Kuwi gawe seneng ing atiku. Rumangsa adem. Mergo lamun to sliramu mesem, ayumu tambah gawe kangen sakjroning atiku. Sampeyan iku kok ngalem kados ngati. Kuwi kabeh kasunyatan. Mergo gedhe tresnaku tumrap sliramu. Lagi mesem wae bisa ngobati rasa kangen sakjroning ati. Boten benten kalian kula Kang Mas. Kula ugi ngraosake kapang sanget dhateng panjenengan. Kaya mengkono. Praktine panjenengan sampun rawuh wonten taman sami. Kula badhe madosi dhateng sampeyan. Apa kaya ngono bener. Kuwi sing gawe aku kangen ngene taglak lakuku tumuju ning Taman Sari ketemu lan sliramu bercahaya. Sopo manis kaya
Awas, ayo. Kiai asal. Ayu kula yo mimis. Kenging pun lewet. Ora kawit gak tenok. Ngaturi pirsa. Kediri wedal menika bubuh. Rama Prabu Dandang Genis gugur wae treraran kono Romo Kamas. Prabu Dandang Genis gugur. Laras. Kaya ngono. Iki tanggung jawab kula selira. Bebarengan ngrubuhake ora ing Singosari. Ampun wedal menika jalaran Kediri wedal menika sampun dipun kepung prajurit-prajurit Singosari. Ojo, Aja piye? karep tumindak apa? Tak demeni ya. Colke-colke. Ora iso. Bojomu wis melayu, bedah praja. Boyongane wae. Ya kuwi ayo mlaku. Ana tepun di panjenengan. Ken Santi diboyong. Dening Tojoyo tumuju ning Singosari. Lajeng antas panjenengan Kowe katresnan. Aku bakal ngucung tumuju ning Singosari. monggo panjenengan penggalih langkung rumiyin menawi badhe cumangkah wonten ing Singosari. Wedal menika Kediri sampun brubuh. Menawi panjenengan cumangkah wonten kraton Singasari. Sami kemawon panjenengan soroh nyawa. Bila saya menika Kamas, monggo katusan panjenengan santi kersanipun dipun boyong wonten ing Singosari. Kula lan panjenengan gadhah tanggel jawab ingkang awrat mangsulaken kajayan wonten Kediri. Kedah ngempalaken sisa-sisa laskar wonten ing Kediri. Menawi mangkenipun sampun timbang, monggo panjenengan sesaran kecak perang wonten ing Singosari. Ayo ngono. Ayo bebarengan. Monggo rangkat saking Kediri. Arep ngopo? Tojoyo. Apa? Ning kene kowe wis gawe geger ora ing Kediri. Kok kowe arep boyong kelawan aku? Ojo ngipi kowe. Ing ngarep wis tak kandhakake. Bedah praja. Bandaraja. Boyongane wanita. Ora ana liya. Kowe ngajari monggo. Saiki Kediri. Nanging aku mau. Aku ora bisa. Sebab Sebabe aku ora sebab apa? Sebabe aku ora tresno karo kowe. Senajan ngatesno karo aku. Nanging saiki kowe wis ora duweni sapa-sapa. Urip lan patimu nang tanganku. Mula kanthi kuwi. Kesan. Kowe manut kepenak. Paran dhewe manut rekoso uripku. Nanging aku mau ora bisa. Alah, mahmoh anjen urung roh rasane. Kowe nek roh rasane takok tunggale. Masamu. Diomong ya. Kowe aja maksa karo aku. Bocah bilak iki ngene cacah. Esuk-esuk ana pedet kawin suntik. Ya, Kowe iki ora usah maksa karo aku ning ngarep aku wis kondo. Nganti kukute jagat, aku ora bakal gelem. dipeksa iki malah enak. Sing kondo sapa? Aku. Nanging aku Jajal piye? penak mau. Lah kok mau gini? Kok mau gene lho, sing kondo mau kok kowe iki lho wong lanang ora duweni isin. Lo. Lali kok aku lahir. Sing gawe urip tunduk isin aku pas ndelik. Mulane aku ora ndek isin. Dayaan. Nah. Layaan piye cek? Terus lah. Ah, saya tak kim. Gelem ya? Gelem ya? Ciaciku. Jaranku, oh ya.
Iki ora ngendhok kok alasanmu ya, Nduk. Ora ngono, polahmu ki jian kok kaya jaran. Jare senengamu sing kaya jaran. Ning kene wae aku wis kesel kaya ngene apa neh kowe, ora duweni kesel kowe. Ning upama kowe dadi bojoku, tak sayang, tak sipluk, kowe tak gendong, nek durung turu ora tak junke. Tak sayang, tak timang-timang, ya. Nah iku lak mong rayuanmu kok. Iki jane arepmu apa? Eh? Lah. Aduh. Gebra! Ya! Sampai itu minta apa to Jaya, Kang Mas Maesa ngadalan piye? kula ajeng prawoso dumateng bocah wadon Ken Saring. Kok nganti kowe pengen prawoso Ken Santi apa dasarmu? Bedah Praja Bandaraja boyonganipun wanita. Napa boten pirsa? Lah, Pak Jaya, Nggih. yen kowe bedah praja Bandaraja boyongane putri kuwi bener. Ning caramu sing salah. Carane kok salah. Dasaripun kados pundi? Wanita kuwi katipta sangka balung iga. Ora sangka balung sirah kang kudu mrentah, uga ora saka balung sikil kang kudu didak-idak. Nanging sangka dada sisih tengen supaya satimbang ora digawake, cedhahe ngati kang kudu ditresnani, sainsoring bau kang kudu diayomi. Oh, sakniki kula ngerti. Nggih. Upami tiyang batik pun ketok iringane. Cetok! Kang Mas Maesa ngatel belani musuh. Nggih, mboten apa. Nanging kawun nono windono. Perkawis mboten aku. Nganti besok kuwi jagat musuh tetep musuh. Loh, Toh Jaya! Toh Jaya! Kok malah reweng panompo? Kowe mungsuhi marang kadang dhewe. Ya, wis ra apa-apa. Saiki wani besok aku wani karo kowe. Jenengmu mau sapa? Kula kensan. Ken Santi. Saiki kowe wis wal sangka tangane kadangku Sitajaya. Kediri bubuh, bojomu ora ngerti pundi papan dununge. Saiki kowe pengen bali ning Kediri, apa kepengin ning ndi? Kula nderek jenengan kemawon. Njaluk tak ayomi. Nggih. Yen panjang ayo derek aku ning Singosari ya. Matur nuwun jenengan.
apa sing tak sandang sak temah saben dinane aku mung nandang siksa batin yen wit-witan kae bisa ku mecat dheweke bakal kondo yen tumindakku kuwi ora luput ewa semono bola bali ora mung cukup sepisan tak kira saben dinane aku rasakno yen Rama Prabu Ken Arok bisane mendak sia kelawan aku rumangsa keronto-ronto sajroning batin pangandikane Rama Prabu Ken Arok yen to uripku pinangka rusuk lan reget keluarga ana ing Praja Singosari rasaksat aku ra kuat maneh yen to aku nandhang lelakon sing kaya ngene saya aku weruh ganti mripatku Rama Prabu dak sia kelawan Kanjeng Ibu Gendheke iya wiwit dina iki nganti tungkaning ing besok aku ora bakal ngrasakno lara maneh aku bakal mungkasi kelawan uripku Ibu Kendedes pangapunten ingkang kathah Anusapati pamit mati Jami kok badhe tumindak menapa? apa kowe mangerteni sejatine lelakon uripku malah kapur kowe wis wani nyandhek marang lakuku Iki menapa kula nyandhek akhiripun pejabat ing lapus diri jenenge menapa? Kula ngeman dhateng panjenengan. Eman Panjenengan menika salah satunggaling satriya menawi wonten perkara menawi wonten perkawis kedahipun dirempuke kasebut boten kanthi sarana kados. ketemu pirang perkara tak sentuh lagi sepisan iki aku kepranggul kelawan kowe malah kaporo kowe wis wani surah sing kaya ngono tumengo yen tak sawang kowe kuwi mung kasta sudra mongko ning pengarepanmu pinangka kasta satria ora patut yen to kowe melu cantuk lawung marang perkaraku Kula ngumaos. Aspisan malih kula nyuwun pangapunten. Menawi kula tumindak kados ngaten kalian panjenengan nanging ngantos kula tumindak kados ngaten jalaran kula ngeman dhateng panjenengan. Eman Panjenengan menika salah satunggaling satriya. Kenging menapa? Panjenengan menika badhe nglapus diri. eman marang aku endi aku percaya saisine jagat bisane mung ngecenges kelawan batinku tekan mung ana ing papan kene aku mangerteni yen sedya kekarepan ora bedane kelawan Rama Prabu Ken Arok ngecenges kelawan batinku Boten. Babar pisan kula boten gadhahi raos kados ngaten kalian panjenengan. Menawi panjenengan menika tumekaning pati kanthi sarana sunduk salira kados ngaten. perkara aku ra Napa perkawis wonten ing alam donya
Parto. Luwih becik bali. Kula boten badhe Bali. boten. Yen ora bali. Lakon ke mati sut. Kok sengguh bener. Tumindake yogamu kelawan aku ki bener. Nanging durung kinaruan lamun to saka pemanggihku ki bener. Mergo apa? Yogamu durung mangerteni lelakon urip sing tak sandang. Luwih becik kowe lan anakmu bali. Boten pangeran. Sedaya kula namung iman dumateng panjenengan. Mila panjenengan ampun bajutaken anggen panjenengan badhe tumindak lampus diri kados ngaten pangeran. Badal marang dawuhku tak katutno dosane anakmu. Menawi mboten lepat biksu acarya pangapunten ingkang kathah. Mbok bilih kladuk tumindak kula nesta ingkang kados ngaten. Kowe sawijining satriya nanging ora ngerti marang kabecikaning liya. Apa dosane Ken Katri nganti sira mentala bakal mati? Awet tiyang wadon menika sampun kemawani nyaruwus dumateng perkawis kula biksu. Tenane sing kurang darbeni wicaksana iki. Kenging menapa panjenengan ngendika ingkang kados ngaten? Ngene kae anakku. Anane wani nyandhet nggonmu bakal lampus diri. Pancen aku sing ngongkon. Anu sobat Paring dawuh biksu acarya. sira kuwi sawijining satriya kang uga wis kadunungan wahyuning kedaton. Mongko satu kapan meneh sira bakal bisa jumeneng ratu ana ing Singasari. Yo kene kok nganti sira bakal lampus diri. Sira bakal mungkasi dirimu pribadi. Biksu acarya. Anu sopan. Ampun paring pangandika ingkang kados ngaten. Kapara ndadosaken bingah wonten salebetipun manah. Nanging panjenengan dereng ngertos lelampahan ingkang kula sandang. Sinaosa kula pinangka putra wonten ing Praja Singasari. Putranipun Rama Prabu Ken Arok. Nanging ingkang kula raosaken rinten saha dalu Rama Prabu Ken Arok tansah daksya dumateng kula biksu. Dadi padha-padha putra ing Singasari ing antaraning sira lan Tohjaya iki dibeda-bedakake. Boten lepat. Ya, kabeh iki pancen minangka patubanmu. Ansopati, Biksu acarya. yen kowe durung ngerti, ndak wenehi ngerti. Satenane Prabu Ken Arok kae dudu wong tuamu dhewe, kuwi dudu Suganda. Biksu acarya.
panjenengan mboten doro dumateng kula. Tenane kabeh iki aku kengerteni lembaraning sejarah. Menawi kados ngaten biksu. Sinten sejatosipun tiyang ingkang ngukir jiwa raga kula. Ya. Umpama ing kene aku bakal padha lokono sakarep. Kok menawa uga durung kinaruan yen kowe percaya marang kabeh kandhak. Oleh Anusapati Biksu Acarya. yen pancen sira kepengin ngerti sapa sejatine Sudarmamu, sapa sejatine bapakmu sing ngukir jiwa ragamu. Luwih prayoga kowe takono kelawan ibumu Ken Jedes. Mbok menawa ing kene sira bakal ngerti sapa sejatine Sudarmamu. Reribet wonten salebetipun manah. Ya, Kagubel ing pamikir satemah saged udar. Sareng kula midhangetaken pangandikanipun panjenengan Biksu Acarya. kula jeneng ora mokal yen Prabu Ken Arok kae kawan kowe ora gemati. Gedeng keburu sekit mergo kowe dudu Ken Arok. Nelaken gumpanuwun ingkang tanpa pepindhan awit wigatos sanget panjenengan menggalehaken dumateng gesang kula menawi boten wonten yoga sampeyan Ken Tantri sak temah kula sampun pejah lajeng sesule menapa ingkang kedah kula aturaken dumateng sampeyan. Paring dawuh Kebasan sak gruputing Kinara Sastra, aku ora bakal ngalap sesulih saka ngersakmu. nanging ageng lelabuhan panjenengan tumrap dumateng gesang kula mila kanthi menika biksu. Iya, piye? Lilah panjenengan ingkang kula suwun ingkang supados Ken Tantri badhe kula sengkakaken pinangka dados garwa kula. Ken Tantri Mekaten. mongko iki mung sak anake biksu wae Soparto. Apa ora bakal getun kedhuwung ing teh? Ampun was lan sumelang. Saksampunipun kula sandingan dumateng Ken Tantri. Badhe kula tresnani kados dening nresnani diri pribadi kula piyambak. Ya, jering aku wong tuwa. Aku gadah ning ora wenang gaduh Ngaten iki. sesa-sesa sing lakoni. Ken Tantri Cik kula Bu. lho saka kersaning Nak Mas Pangeran Anusapati kowe bakal dipundhut bojo. Terus ngaten. Rene sing nglakoni iki kowe. Ayo saiki ndur kepiye kowe? Pangeran Anusapati. Ken Tantri gitu. Menika kanugrahan kuing kula menawi pejam menika badhe mundhut garwa dhateng kula. Pramila kula tampi pangeran. Wis aku Ngono-ngono. cedhak kelawan aku wong ayu. Kai. Ayo kabejan mungguhe ngaku lan kowe putramu. Anakmu Ken Tantri dikersakake kelawan Pangeran Anusapati. Menika leres nyatanipun anak kula ugi saguh dados garwanipun Kanjeng Pangeran Anusapati. Predening Ken Tantri sampun sumagah sesandingan dumateng kula. Iras pantes kula badhe nyuwun tambahing pangestu Ken Tantri badhe kula boyong wonten ing praja Ngaten nggih. Namung pitungkas kula sampun kedangon. kados pundi Kula aturi pinanggih dhateng ingkang Ibu Ken Jedes. Nuwun pirsa dhateng Sudarma panjenengan. tambahing pangestu. Kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati yo. Sing ati-ati
atiku. Itu nyawang saben dina isine. Anakku tidak siap lawan Kang Mas Prabu Kinarto. Apalagi selama si jurnaku nandang pulang suratku ini. Aku bisa kuat lawan aku Ratiaga menang lawan Kang Mas Prabu Kinarto. Nanging itu aku kudu nyawangkan di mripatku nalikaning putraku tidak siap lawan Kang Mas Prabu Kinarto. Jroning batinku ora ikhlas lan ora bisa nglilaki. Apa pancen kabeh wewati iki kudu tak buka? Aku sudah kuat nyimpen wewati 20 tahun kepungkur. Kang Tundone bakal nyengsarake uriping putraku. Tepunging wembuh petenging pasemon. Ibu Kandides, Anu sopan, kula sampun midhangetaken piyambak. Panelangsanipun panjenengan anggenipun gesang awet gadah titis kalian kula. Ibu Kandides, kula niki kepengin ngertos. Monggo dipun persani dumateng ingkang putra. kepengen ngerti apa ke? Napa kula niki sampun diwasa? Sliramu wis dewasa. Sliramu wis pantes lamun bakal mengko salah sawijining wanita pinangka garwamu. Redening kula niki sampun diwasa. Pun pas mbok bilih kula niki ngertos sinten sejatosipun Sudarma kula ingkang ngukir jiwa raga kula. Kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Paring dawuh dumateng kula. Sinten Sudarma kula Ibu? Kiranu Sopati. Rama Prabu Kinarto. Menika mboten Sudarma kula. Wados menika udakara sampun kalih dosa taun. Nanging ing menapa ngantos sak mangke panjenengan boten paring ngertos dumateng kula. Ker, ibu ora bakal menehi lawan. Ora menehi ngerti lawan siramu. Mergo ibu ngerti Kang Tundone besok bakal ana perang sedulur, Ben. Aku ngerti. Mula ibu bakal nyimpen wewati iki. Napa kula lepat? Menawi kula niki kepengin ngertos sinten tiyang ingkang ngukir jiwa raga kula. Monggo. Enggal paring dawuh dumateng kula. Menawi tasih sugih wonten pundi papan tuminipun. Menawi sampun pejah wonten pundi pundhungipun. Kula namung badhe sungkem. Anu Sopati. Bukno wis ditiwancine ibu blakake kang lelakon kang wis kapungkur. Wis pancene sliramu ngerti sapa saktenane wong tuamu kakung. Pancen bener. Ramamu Prabu Kinarto duwek tuamu. Kudu sing niteske kowe Anu Sopati.
Kok dhewe ning angkang kepengin dadi ratu. Nanging sang aku tunggal ametong dipercaya dening namamu kan arep. Ento kepengin mangerteni sapa sak tenane ramamu. Ramamu ora ana liya sang aku tunggal ametong sesembahan ana ing tumampel. Kang dipercaya kelawan ramamu kan arep anu sapa. Panjenengan boten dura dumateng kula Ibu. Ibu pewanti kira 20 tahun kapundhut. Mergo ibu bakal ngerti yen aku bloko kelawan sliramu bakal ana perang sedulur. Mergo nalikane ramamu den arep wis lakon dadi sesembahan ana ing tumampel. Lan garwa kelawan ibu. Mergo rumangsa tanggung jawab nalikane garwaning ibu ya ramamu dipercaya. Dheweke sumpah lan janji bakal ngayomi ibu lan sliramu. Nanging kasunyatanipun Banjur dheweke garwa kelawan ibu bukan umang. Banjur nitis kimaso wong adalah lan tojoyo. Ning kasunyatane bareng wis dewasa nyur sliramu didasi yo. Kaya-kaya kepengin disingkirake anu Sopati. Ibu ora lilo mergo Singosari satenane darbekmu. Yang pantes dadi ratu ning Singosari uga sliramu anu Sopati. rumaos Bagyo Mulya. Sasampunipun kula ngertos sinten sejatosipun Sudarma kula. Sak temah dadosaken pinggit wonten salebetipun manah. Sudarma kula pecah. Boten kapundhut dening Gusti kang gelar jagat boten. Kagrenah dening tiyang asanes. Mila kanthi menika Ibu menawi keladuk anggen kula matur dumateng panjenengan. Kula nyuwun gunging pangapunten ingkang kathah. Kula badhe malesake sasra wirangipun Sudarma kula cethanipun Rama Prabu Gen Arama kedah pecah saking tangan kula. Pengen bales kesedane ramamu. Wis kok anggap prihatin. Menawi kelampah Rama Prabu Gen Arama pecah saking tangan kula. Leloro kula lan leloro panjenengan sak temah saged kasirat Ibu. Yen to pancen tekadmu kepengin bales sedaning ramamu. Sliramu kudu kecondhoan Kyai Gandring. Wong Kyai Gandring pusaka kang ampuh kang bisa kanggo percaya lawan ramamu kita. Mergo kanggo pusaka Gandring uga rikala semono dienggo percaya lawan ramamu tunggal amet tongger. Redene panjenengan pinangka garwanipun Rama Prabu Gen Arama monggo enggal peparing Kyai Gandring dumateng kula Ibu. Denono Sautara Yuki. Anu sopan, Paring gawe iku saka Kyai Gandring. Bakal tak pasrahke lawan siram. Terus kok anggap hatimu kepengen percaya lawan ramamu. Tidak. Wong siji pawulan kula
wedha kados pundi. Aja nganti ana pawongan kang mangerti. Kabeh tumindak. Mergo ampun ana sing mangerteni lekasmu kepengin percaya kawan ramamu kinarok. Perkara bakal dan turutan ora bakal ana krampungane. Ing pisuke sing bakal katutup mung sliramu anu samane. Anusapati. Ibu kan emak. Kaget. Dumadian aku tekone pangarepanmu. Dadosaken kejuting manah. Tenane aku wis mangerteni kabeh apa sing kok rembug kalawan ibumu. Panjenengan sampun mangertos. Isya. Mila kanthi menika ibu. Piye Anusapati? Redening panjenengan sampun mangertosi wewados menika. Kula suwun kanthi sanget ampun paring dawuh dumateng ingkang putra-putra wonten ing Praja Singasari. Dadi sira ngepengenake aku bisa nyimpen kabeh wewadimu iki. Liripun kados napa? Kena Anusapati. Nanging yen to nganti kowe mukti lan mulya, kok lali kalawan aku lan sedulur-sedulurmu. Kabeh wewadimu anggonmu pengen ngidro kalawan ramamu kenarok, bakal tak wiyak Anusapati. Ojo nganti tundang turutan. Yo. Wadi iki bakal tak simpen. Mung cukup aku sing mangerteni. Aku kumerjaya kelawan Rama Prabu Gen Arok. Nabok milih tangan.